Kang. Sih turu paling ya, Kang Gundul. Kang, Kang Gundul. Apa to, Cul? Aku lara untu malah ribane. Ayo mancing. Apa ya, Cul? Mancing. Ayo jadwal adik mancing ya saiki. Kowe ngopo koyoan bareng iki? Sirahku mumet. Matengen nek. Sira aku mumet ora ndek duit. Hah? Iku iwak gedhe kok. Iwak opo? Gila. Ayo gak mati. Kecale cukup. Yo, yo. Cek tak ngumpul ke nyawa sik. Hah? Wah, mancing. Warti wong mumet macak mancing. Mungkin kira opo? Kurang dia tuh, kalau salen tak nani, warung buarang yo, ganti. Hei, cari rumah tuh yang mana bilang? Oh, situ itu, Kang Kudil ini salen. Oh, jadi siapa? Oh, yang ngumpet omset. Iki aku duwene kok ngene iki. Ayo podo iki kan lho sak paket kan. Podo kowe. Taprap iki. Hah? Taprap iki. Pasar aku ngene iki wae langsung gak mancing ayo nak, aku mancing. Ya aku tak kumpan sikik to ya. Oh iya lali. Iya kok ya. Kumpan cek mana? Aku tak tukumpan sih. Lu tukumpan nanti. Simbah pon. Hah? Aku tak tukumpan dah. Belum. Yuk, tak tukumpan sih kek. Mana gue rap-rap sih kek. Yus, tak entah ini. Jauh-jauh suwe. Saya garing entah ini umpan. Gue gak tau liat tuku neng dia. Apa jalannya orang kan? Ayo, bo. Jadi gue ini loropon loh. Kok koyo-koyoan ki wa tangan lho Cek. Lo. Yang panik endi? Hah? Yang mesti gak awet mau iki. Lho ndadan iki lho iki lho. Aku lho ora ngerti ora ngerti ora ngerti. Jan. Ndadan iki ya aku tak anu sik ya. Oh, lagi gar menyang kok. Gar mangkat kok. Kira aku itu puket mau raket mau ini mau apa ya? Saya beli, memang kalau aman, memang beli, saya beli aku tak tukung banyak ya kan? Iya iya kan ya? Iya dan ini, terus tinggal aja lelah kesuaian yang ini telah garing ini, wak ini telah ada turun mana coba ini masuk mana ini jam itu pas ya? Hah? Upacara sikit ya? Iya toh. Nah, yang kesuwen gue kelak di setrap lo gurune. Hah? Nah, meletak yang ini ya paling ya lagi jam 6. Walah, pit pit. Hah? Tidak tuku umpan kok kayak gini. Umpannya itu urok. Kesel tak. Umpannya itu urok. Hah? Umpannya itu urok. Nah, itu kan. Lah, gue perkara apa gitu itu. Suwan. Wes ra gatel aku ya makan mancing.
Ya, yo gak dicepake bor ampene. Iwake wis cepuk empat kabeh lho. Ngapa ya? Kok baduke ditambah? Mumet. Brontok jarimu. Brontok ya, Mbok. Brontok. Jendol-jendol lho, Kang. Jendol-jendol, heeh. Brontok. Kok tergon di lho sing jendol. Tidak meneng di. Saya dek banget ya. Jarimu iki masuke jam 7 iwake. Masuk upacara. Oh, upacara. Oh iya, Senin ya? Iya, Senin. Undangnya gelati setra buruh nih. Iya, kayak mana aja. Ini lho, Kang, mantingku, Kang. Apa ini aku ya? HP dah lho. Jas banget. Iya, kambangannya boys guna aku ini lho. Paket, Pak Paus. Yang bukan nyepaknya nanti ya, Kang? Wah! Oh iya Kang, ngerti. Ngerti. Iwak warna-warna. Warna-warna iwak mentok. Cukup ya iwak. Bebek. Ayam bakar. Iwak darat. Iwak darat. Iwak sing nyelem kan Kang. Kono lho, pojokane lho. Endi? Endi? Ngisor gunung ya Kang. Paro anu? Paro jembatan? Ayo. Ngisore sithik. Jamin ra, jamin iwak. Gula tenan. Plunyat, plunyat, plunyat. Ngene-ngene iki lho. Waduh. Warna iki tak ganti. Ayo, orang parah nih. Cerak oh gurih. Cerak. Telung kilo. Yo, sakit telung kilo setengah. Sekilo. Kira kan. Larang. Ya wis. Parane sedidup banget ya. Oh. Oke. Okay. Coba aku target nganu iki. Target apa? Target. Ais, babon ae. Babon kan gondel kan gede. Aos. Paos. Wah. Ku ngi kali. Nanti kan? Nah ini lho kan? Iya. Jan, gua duduk banget kan? Pak kempol-kempol sini. Mantap juga. Kalau sak sirang-sirang. Gua sak sirang-sirang mulu nih. Lagi tenang. Sak sirai lagi? Iya. Sirai apa? Gua sirai tahu dan barang ini gue. Duduk banget. Bang Gugeng ini omong itu. Wah, jajal anak percaya, jajal. Oh, ini tanya om Gocel kan? Wah, duduk banget yakin. Bagus mas bro. Plungyot. Plungyot. Lalu kaki nganti nganu kok. Pak pan cak RT kok. RT pun sak kampung. Di sak kampung. Kita mancing dulu. Semoga dapat banyak. Wih, nanggung anu gemblayu ya. Nah, ini rungkong lu. Ayo, ya lo. Tarik tambang ya. Tadi gambar itu kan nanti tekan jalan mati. Nanti tekan jalan mati. Jalan mati kalau bablas ya. Kok sentolo ini. Pasarannya sentolo. Wih lah wih. Kalau mau ngerti. Nah oke, bayam-bayam ada pasar. Busiku bocor ya Kang. Busi. Busiku bocor, rembes. Tak tepane mbak ndi? Yo nggon cenil-cenil. Arepmu golek nganu. Nganu murah Bali. Arepmu. Aku ora nanggung. Bu. Wah, lumut rungo. Heh. Opo? Ngono-ngono ta? Ora ana wujude. Kayak perasaane kayak kang Bogeng karo Kurang ya, ya oh. Tapi rana wujudnya, rana bukti ini. Wah. Ini ternyata. Ternyata dapat radio. Ternyata punya Bang Gondel dari tadi. Jadi ternyata dapat. Tinggal capeknya guys. Aduh. Ternyata dapat bonus radio. Dua anten ini. Tak rumah ruwet ya Kang. Ruwet kok pikiranku? Kayak aku rodek e. Ya ruwet. Ruwet. Singgah itu ruwet. Ngarit ya, Kang. Wah. Wah. Bali. Yo ni wae, Mbah. Diku ali. Ki potaknya tinggi ini, Mbah. Ini. Yakin. Wong gaya, wong mancing. Ya itu ini. Ini proteinnya tinggi. Kang Bogeng. Hasilnya kan gini. Ini proteinnya tinggi. Ini makannya ini dari sisa-sisa kotoran manusia. Hah?
Nah, ini. Ini tandanya ini namanya ikan apa itu, Mas? Ini kok TV, seperti TV kanu berwarna. Hah? 2 in. 2 in. Ini enggak nyampe 2 in, Mas. Berapa, Mas? 1,5 in, Mas. Itu ada antennya ya, Mas? Iya, ada antennya. Kang, Kang. Ini jare digoreng gaying kriuk-kriuk enak loh, Kang. Perlu di sambel ijo. Mantap ya, Kang? Mantap. Segone anget. Legis. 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 Es, Kang, iki dirilis. Argo Bali golek oleh. Ora. Aku ndek tuyul ya, Mas. Tuyul. Tuyul. Seneng dolanan iki enak tuyul. Kang. Wah. Ini Kang. Ini. Waduh. Dapat. Sudah dapat 3 TV berbarnya. Salah target. Kita targetnya tadi ikan wader sama gabus, katanya sak kempol-kempol. Tapi yang strike itu malah TV berwarna sama radio. Nih, radio itu seperti ini. Ini namanya TV berwarna. Kalau bahasa Inggrisnya itu tungkrok. Huh? Nah, ini namanya tungkrok. Belajar kamus itu tungkrok. Berapain, Mas? Mas? Ini sekitar 10 in, Mas. Udah lumayan ini. Kalau saya maklum, mancing itu enggak harus dapat ikan kok, Kang. Yang penting itu mancing, berangkat, lupa beban. Lupa utang. Wah, nek utang selalu ingat, Mas. Ngapusi nara mancing kok ora jalo iwak. Ini tik iki, tekan jalan mantas kae. Karepmu kan Bangjo, tekan Bangjo kae. Sentolo iki. Pasar ben aku nututi mahir cerita. Pak Sentolo iki sih. Pasar baru Sentolo ngulon Babas. Nyitik wong utang mantas iki. Ya do mancing padha balapan iki. Sida Solo. Saiki daripada mumut-mumut to, Kang. Aku di tebak-tebakan, Kang. Apa? Tebak-tebakan. Kewan paling gede sak dunyo. Apa, Kang Bogeng? Kewan paling gede sak dunyo. Wah, nek iso engko tak nei nganu radio. Heh. Gajah jejer loro. Gajah leler jejer loro ora gede, Mas. Kang. Gajah meteng sangang kasih. Ora iso wudu. Tetep wudu. Apa, Kang Gondel? Gajah uling. Gajah uling wudu. Wisane tanggoku. Wah, berarti? Jerapah mangan gajah. Oh, jerapah mangan gajah mati, Mas. Wudu. Pitik numpak kontainer. Pitik numpak kontainer. Sing ana ya anu, kabur. Wis. Oh, berarti lah. Ayo kewan sing paling gede sak dunya ya, gede dhewe ya sak dunya ya, gede dhewe. Apa yang tau kowe? Nyuntik ro tok kompo. Kabeh gede dhewe ora makani gede dhewe. Aku ora gedekke. Heh. Ha iya. Pinter e kowe. Pinter aku le sekolah ning. Kan kok utek mletek kah? Mletek ilang. Eh, kecutat. Kecutat. Piye duwe? Apa Kang kowe, Kang? Ah, anakku tak jedheki ngerti ya. Kewan meneh. Kewan to. Sing sikile telu. Kewan sing sikile telu. Wis tebakan. Anu. Sapi diamputasi. Kudu, Kang. Apa? Kewan sikile telu. Apa? Gundil. Kang gundil apa kewan sikile telu? Kewan sikile telu. Pitik tengok, Mas. Itu. Pitik tengok. Itu kok so tengok. Oh iya. Kewan sikile telu. Wis do nyerah. Sike urung kewan sikile telu. Sikile telu kewan iki. Sikile telu. Oh, ono kewan sikile telu. Ono ya. Berapa sing siji sikile di anu sikile tanggane? Hah? Itu. Ora dong, Bang. Wes aku ngerti aku. Iya, Kang. Kewan sikile telu. Oh, enggak pertanyaan ramu tuh kok. Pertanyaan ono angel angel. Iya, uyuh, Kang. Iya, uyuh. Apa-apa itu ae arep piye? Cai. Ambek kiri e. Kewan sikile telu ae. Kirek nguyoh. Iya ta. Janis. Kirek nguyoh ora sikile dicincung siji. Oh iya, masuk akal iki. Nguyoh. Kewan
Kewan mana ya iki? Kewan ning donya sing paling dhuwur dhewe. Apa Kang? Apa Kang? Jerapah. Jerapah mendek ondo. Jerapah mendek ondo yang gebyak. Ora iso. Jerapah munggah gunung. Jerapah munggah gunung yang lempah sikile. Ora iso. Wes dah nyerah. Kewan mati ra ketok ngono, dhuwur ngono. Dhuwur kono ngendi? Kan nusal ya kono. Ndek ndira aku ora ngerti. Kewan mati ra ketok dhuwur kono. Lah dhuwur iki dhuwur ngendi? Kono aja. Apa nile iya? Ora. Apa nile? Apa dah nyerah, Tati? Aduh, ra iso kabeh. Gampang kok kewan paling dhuwur sak donya kok ora ngerti. Apa, Kang? Tinggi. Banget tinggi ya gue ana ning kasur-kasur kan. Oh, gurem. Kok gurem. Tak ngisari titik. Ulah. Oh. Mantap, Mas Bro. Wah. Po. Jalan di bak-bak ne. Gajah nang Pak, Gajah-gajah mbakmu. Gajah mbakmu. Gajah numpak pit Kang, ketok apane? Gajah numpak pit. Gajah numpak pit, ketok apane? Gajah, ketok irunge, ketok telalene ngono, telalene Jawa. Gajah numpak pit. Ketok apane? Ketok wangun. Ora, kalah. Ketok apa Kang? Ha ketok ngapusi yo. Ketok ngapusi. Oh iya. Palpite. Palporoke to. Segle. Ketok ngapusi ya, iya ya, ora mungkin ya Kang. Iya toh. Oh, gampang dibodohi. Lah ini sing goblok ki sing gawe pertanyaan apa sing jawab ini? Sing jawab. Yo ngentene pertanyaan kok ngono mikir. Ya ora mungkin ya gajah numpak pit. Cuk, goblok ngono iki witike tanggaku Kang. Piye Kang? Ngopo pitike? Kan mbah pun kan dodol Oh, dodol sego. Kerupuk. Hah? Karo kerupuk, karo sego. Sego. Heeh. Terus aku liwat ngarepan ku esok-esok ku witike ngece aku. Piye Kang? Muni piye? Muni piye? Bok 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 tuku kerupuk. Bok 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 tuku kerupuk. Kene mbahmu bok bok. Aku pas liwat kae ya, Kang. Pas liwat kae, pas ana Mbah Ahmad liwat kae, pas arep mangkat wi nang witane kae. Heeh. Oh, malah aku ku malah liwat slidi ngono ki langsung di Pokok, ngono wong nek aku pokok Kang. Kurang ajar Kang pitik kok aku pokok. Kurang ajar tenan kok. Pitik saiki do ndagel. Pitik saiki pitike pitik anu. Karo wong iki do anu. Maneh. Pitik kok iku anen. Pitik iso ngunek pokok bareng. Heh. Sing mana pokok-pokoke wong nek ya. Pitike Mbah pun. Pitike Mbah Ahmad kurang ajar tenan aku. Thank you.